Tesmak bathok mata mloro ora ndedelok. Kowe ora ngerti Janaka kuwi sapa? Sai kecandhak sapa ingkang nyidra pusaka lan sapa ingkang duwe gegayuhan bakal ningkes para Pandhawa. Jebul kowe Prabu Dewanerat lan wong tuamu Dewa Kahana iki panengahing Pandhawa Raden Janaka. Waduh. Wah, sing edan nemoni macan keparap. Ya. Bebasan aku nyabrang kali wis ning tengah, mbacut ya teles, mundur ya klebus. Ibarate aku bakal ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak piprili pangili wit dhisik. Ayo kowe tak bondo tanganmu Janaka. Wah, edan. Mati ya.